tapi carane jenggleng ki piye? Suwe ora jenggleng lho. Teko dijelok-jelokno kerasa dhewe. Dijerot-jerotno. Heeh. Soale ora disawer dadi yo ngempakno bokong ki angel ngono lho, Pak. Tenan kuwi. Nek disawer ku enteng ngono. Sampeyan lho kok wis bagus. Lah, lah ngono ket malu wis tak lem. Sampeyan kok malah ganteng. Wis resik. Bagus. Share 10 juta. Sar. Anu diruwok ngono jewer wae nggone. Kepethuk opane, Dik? Heh? Padahal iki panjang wis dene iki lho wis adoh, aku seneng kok isik cangkemnya. Ancane Pak Dalang ya wis ngono. Mosok capek gunung inu mane. Ngasro iku, Dik. Yen memajang hamong anggo janur kone heng. Iki tasik durung panas, iki durung panas pagi si anget. Aku dulangi Bu Yanti ngono kok. Nah, kuwi aku pokoknya aku meguru nang Bu Yanti iki saya pinter. Pinter melian. Mbak Muji, Mbak Muji. Cenglingane pundi Mbak Muji? Kula dikengken mama lho Mbak Muji. Diulangi nggih lek dhuwit ngono yur carane ngono jere. Lah kuwi alah alah alah. Lho tak kira sing biru Bu Yan. Iki engko sak tengah iki engko. Masih sak mono yo rezeki Dik, matur nuwun. Matur suwun Mbah Muji. Rezeki Dik, sak mono yo rezeki. Nggih. Ra pareng nolak rezeki. Eh tak cepote sandalku. Sawono. Iku mangadune iku sing biru kae Bu Yan. Lah aku ijo yo mek gedruk-gedruk nganggur. Ayo ora mantep to yo. Tapi yo aja diterusno ngono. Ngrontoki sapa keteng adahi. Rontoki yo tak jupuk maneh, tak demakno maneh. Kok ngono ae angel. Cita servis.
Lah wis kandhane mang sing dibaleni iku ngrontoki dik, teko Pacitan iku wi sing ngrontoki dik. Panas. Udan haleng-haleng caping gunung. Hey. Kurang sangku. Sisae urung. Heeh, sisine gurung. Hae. Pripun Mbah Muji? Jos, karek ngadahi, Mbak. Jos. Mbak gelangsi. Aku lagi iki lho, Cah. Telung dina Mbak Bu Yanti kaya wis pinter golek duit. Heeh, dolange ateh, Jos, dolange endel. Heeh. Gak ngono ya ora payu. Lah nggih niku. Sing mare kesem-sem lak yo. Heeh, semengarek sing semula bokonge sing diongkek-ongkek kuwi lho. Lah diongkek-ongkek. Wis pokoke diongkek-ongkek. Berapa perkara ngrontoke sing kari kare ngadahi. Hinum. Alat sing temen to, Cok. Nadian. Oh, aku ki latan nek mbok kongkon ngulon yo ngulon. Lho Pak Dalang ancane ya wis ngono. Lah ngono iku makan aku mau nek dijaki mau. Heeh. Ancane ora tau sing kene melok kene kok. Nadian wadon serto gampang suling dan suarane hinumane banyu bene
Matur suwun.